Tapi aku tak kepengin genduk Nanda Sari. Nanda Sari iki wis sapa-sapa wis seruh kuwi. Angger wayangan endi iki Nanda Sari, Nanda Sari, Nanda Sari, Nanda Sari. Nanda Sari to? Wah nek Nanda Sari lho. Masa sarine Nanda? Gini jumeneng sepote Mas kaya ngapa? Manut Raras Kawiryan. Oh wah jenenge Nanda Sari. Dereng gantos nami nggih. Dereng gantos nami kok lungguh limbukan karo gara-gara wis jenenge ganti mboten nggih. Tansah konsisten nggih. Konsisten. Mas aku kaya Mary iki mbiyen kuwi limbukan jenenge Mary, bareng gara-gara jenenge Jaya. Takoni bareng takon kuwi wis rabi urung Mer. Kuwe urung. Lha lek jawab piye ki urung. Nah, tembange upama menika upama iki kena balik, mbiyen kemutan sing pelok barang. Upamane lho engko kenek liyane diganti kenek. Lam minggu jiwate. Kemutan. Yen anggeget lagi lho Mas. Anjinjit alise lho Mas. Ngoten nggih. Dipangi lho Mas. Iya no ben rada tregel. Menika mligi anu tak aturke Pak Eko Mugiono menika wah Big Boss luar biasa nanggap wayang iki ping 129 wis enek. Panjenengane. Loh, ora ning dalang Jawa Timur utawa Blitar Tulungagung mboten menika sak Indonesia menika. Asli piantun Cikarang, heeh. Menika, lha iki lho. Iki nyuwun tembang jane sing disuwun Lencir Kuning. Nah, Lencir Kuning menika lagu gayane Rudi Gareng cah Blitar kae, Nduk. Ning ketoke sampean rung tau ro, Lencir Kuning. Solapawamu mantasi semua gawe kekas ati. Sampeyan rung tau ro sebab lagu kuwi sik tak pendem ning jero ati. Lek Lencir Kuning dereng, lek Podang Kuning sampun. Podang Kuning gayane sapa? Lencir Kuning menika kula ganti ngujiwat nggih Pak Eko, menika pundutan saking Cikarang, diganti ngujiwat. Menika selamat malam Pak Dalang, salam budaya, titip salam buat dulur-dulur alumni SMP Mastrip, SPP, SPMA Bojonegoro dan warga Gondang Tliwing. Semoga pagelaran wayang kulit ini bisa memberikan hiburan bagi warga Bojonegoro dan minta lagu wajib Lencir Kuning jane ciptaane Mas Rudi Gareng. Niki gandeng menika Raras Kawiryan. Kula tak pengin tembange anu kula ijoli ngujiwat nggih Pak Eko. Nah menika dari warga Gunung Pandan EMP KJ di Sawer Pak Rudi Dalang. Nggih menika 1.500.000. Tepuk tangan buat Pak Eko Mugiono. Lho pundi? Piye lek ngedum? Mau menika di TF kok. Apa HP ku pekne? HP ku. Iya. Mboten menika Pak Eko Mugiono menika piantun budaya. Juga diaturi buat sing ngakuan dalem Mas Ogut utawi Mas Supriyadi. Tembangi Ngujiwat. Ya. Mereka Pak Eko Mugiono tembangi ngujiwat mau nggih Pak. Kelangenan panjenengan mereka juga. Nang yo pamikir tan kuat kaya harap nikah sawi tamat terasa anggayo suarane Nanda Sari kaya ngono. Yen
STB Security Service. Kaya diaturke sedulure dhewe sing adoh-adoh saka Kediri ora undur sak yaene. Oh nggih. Mas Abbas niku, Mas Abbas. Lah niku. Lah kaya kancane dhewe ya diaturi lagu ya ora apa-apa wong kancane dhewe kok piye to iki kancane dhewe lho. Niku lagune sanes ngoten niku. Lah napa? Ngoten iki. Lagune sing biasane langit sebagai atap rumah. Wah, kuwi grajakan. Gelandangan, gelandakan kaya. Gelandangan niku. Pira iki? Laras iki rumah saku. Lah. Wening celekut suarane mak celekut tenan muni wening ngono mak celekut ning bathuk. Nderekne jenengan ping pisane senam jantung. Dalem Nderekne jenengan sepindah. lho mboten senam jantung aku ki semangat lho Nduk. Wong semangat ki modele rena-rena. Ngoten. Semangat ki enek sing histeris muni mak celekut ngono kuwi enek. Semangat enek sing guyu kekel tanpa nyuwara, ngono kuwi enek. Semangat terus gulung-gulung, terus cepot suwal kuwi enek. Cah cilik kae ngono kuwi. Emong. Ya, mosok tuwek ngono Mas. Emong. Among tansah tak nanging terus nanging terus Mboten menika nyuwun pangapunten ket sore wis tak umumke menika sing ngangguan kontak sepeda motor nggih. Honda dengan gantungan tulisannya Begang Dam 5 kalian peluru ora dijimuk-jimuk kok hadiah diwehne aku ki nggo. Rumah saku. Tak aturke anu Pak operator ngrek enten sing mundhut nggih Pak. Cobi. Mriki Pak. Ha ngeten. Nah nggih nek sing kelangan kontak mundhute teng Pak sinten Pak asmane? Oh bablas niku mengke. Pak Supri. Wah, punya Bapak Nanda. Oh nggih. Menika Kang Rama ta? Menika Kang Rama. Nggih. Mboten. Pak, lho sasate lek sedulurane kaya bapake. Oh nggih. Dhewe. Lah bapake kok dhewe lah mboke nang ndi? Terus neneno. Kesan paputanku. Upamane Sekar. Ojo kang tarik bro. Ana tetembangan saka Nandasari. Cukup nganggo tembangmu jiwat men mirasa ya, Tru. Ya. Ana. Sugete kaya oleh marai Mary. Oh. Geget mati acincet alis tudung medung
Dung kaya suwe-suwe tamat lho cetha gayo tengah Kakak Mbak Kasiati juga tidak lupa owner sekutu Baba Rita. Oh gak niki kudu dawa gak niki kudu dawa ya nduk cetha ringeng dalam Pak badhe mendhet kontak. Oh Pak niki lho ingkang gak. Oh nggih. Anu ngene tenan apa ora kaya oh nggih. Nggih teng operator Pak nggih. Teng operator menika Pak Supri menika. Oh alah lungguh bae. Ora lek njupuk kontak. Wis jan rumah saku kemeruh rumah nek wong. Lah wau raga-raga. Lah pake raga-raga iki mergo bar pipis kok ya rumah saku. Lho kok terus ndarani goleki kontak kaya. Nggih kontake sing ical mriku nggih teng Pak operator. Kembule urung sari. Gung ceweta. Wis sari dereng Pak. Gung. Pundhar ana dereng Pak. Gung. Cetha. Ya. Among tansah tak laleke angin Loh. Nanging terus nika nek ngujiwat nika karyane sinten? Ayo. Sinten Pak? Ayo malah takon Pak Sentot ya. Niku karyane Mbah Narto. Nggih. Mbah Narto Sabda. Niku lek ngujiwat. Lek upamane tembang Langut. Karyane sinten? Pak Sabdo. Langut. Pak sinten Pak? Aku ya rung roh Langut ki dindi ya rung roh. Aku yo meh ngawur kok ya. Nenano. Mbok jenengan niku duet kalian Mbak Putri, Pak. Napa? Jenengan. Lah aku ki isuk awan sore ning omah wis duet lho, Nduk. Lah kan ning kene kok kon duet nek. Ngeten iki kan dereng semerep kula. Dalem? Rencang-rencang kan dereng semerep. Ya kapan-kapan nek aku duet karo bojoku ning omah kowe mara to. Rumah aku kok malah masaku. Eman-eman timbangane namung mendel teng mriku. Lah kowe ngono ki tujuane ya itu jenenge istri yang salehah. Solikah nggih. Alhamdulillah. Jadi, Sampun pun mantun niki Pak bar niki. Iki nek nggih contoh Bar niki pun mantun nggih. mantun rumah sama aku lara apa piye kaya rumah saku. Mas kula nggih sampun menep kados Rama ngoten. Matur sembah nuwun Bu Nyai, pituturipun Bu Nyai, matur sembah nuwun. Lho malah mboten sampeyan nyai apa Nyai Durga kok kaya rumah saku. Menika ya pancen bojoku tak jak nduk iki mau. Ya Dik, melu srawung karo kanca-kanca raras kawiryan. Sampeyan tak kenali karo Nandasari. Weh wonge. Oh pun kenal kawit kula alit to Nggih zaman kula tasik dados biduan.
Oh sampean biyen anu ta? Lho kula riyen biduan. Oh sampean riyen. biduan penyonyo. Penyonyo. Saiki dadi presiden. Terima kasih ya, gelem tresno karo kabudayan. Terus najan sik nom iki ngangge gelungan iku ora risih. Anggitmu ngono kuwi ora duwe jiwa seni ngono nggae gelungan kuwi. Nggih apa ngono kok bandol ndas iki nggih apa ngono. Ning mergo sampean jiwa senine dhuwur tetep ngangge gelungan. Terus ke? Jiwat. Ojo kang silayu kang namung kang mas musti monggo pinarak Nandasari monggo. Nah iki cara sukan siswa budaya biyen tung-tung. Nyanyar-anyaran iki mlebu wayang tung-tung kancane cek bablas diurak. Iya, Mbak Nanda terima kasih. Menika tembangipun panjenengan mriki tak aturke dulur tuwa ingkang saking Cikarang menika kalawa Pak Eko Mugyana. Dijoli kuwi. Mergo niki anu niki. Niki senes rombongane dhewe iki kula gabung kali kanca-kanca Raras Kawirian. Iya, gabung. Mas, pokok aku gabung aku karo Raras Kawirian. Bengi iki. Iya. Ora keting seduluran kumpule balung pisah mumpung sowan wonten ing Mojokerto.